Mas aku arep tekon. Takon apa? Tekon fungsi jari. Fungsi jari iki macem-macem. Misale jempol. Jempol. Jempol kuwi dienggo menghargai. Heeh. Sugeng rawuh, monggo. Terus nek jari telunjuk. Telunjuk iki nggo nunjukke. Ae, omahe Pak Lurah. Kuwi. Terus nek jari tengah. Jari tengah iki jari panunggul jenenge. Kuwi dienggo nganu keseimbangan. Nah, bentuk kan paling dhuwur. Ngono. Terus nek jari manis. Jari manis iki cocoknya nggo komitmen, nggo hubungan. Maksudnya? Mula jari manis kuwi dikeki cincin. Ra mungkin cincine kayak bulu. Terus nek jari jentik lingking. Jentik iki fungsine kuwi nggo ngetes pitik arek ngendhog apa urung. Maksudnya? Ayo pitik kan dites tileki jlep. Otok. Oh lah pantesan wingi pitikku bengok-bengok. Mergane Lah lek ngetes karo nggo jempol. lah kegedean kuwi.